Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Bayu. Saya esuk ora saya atis ning saya anget. Merga sing mirsani sih kepareng lenggah Mas Gareng. Suasanane isih kenceng. Wah, saestu ya. Ya niki wong syukuran ya tirakatan kangge kemajenganipun koperasi karep menika. Mas. Apakah arti dari tasakuran? Tanku tandanipun piyayi ingkang kandel imanitun. Nggih niku ta. Terus sanusahnya kalau diketahui oleh orang banyak. Terus kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Terakhir anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Saestu. Niki direwangi melek niku ora ana liya mung kejaba nyuwun sih nugrahane Gusti Kang Nyipta Jagat. Leres. Moga-moga koperasi karep ke depan semakin maju dan semakin kuncoro anjayeng bawana. Nggih. Amin. Moga-moga semakin maju dan koperasi karep bisa untuk contoh pengusaha-pengusaha lainnya. Nggih. Artinya contoh ya iki lho, berusaha tapi tetap tidak meninggalkan budaya. Leres. Awit ngeten Mas. Kyai Bojonegoro umumipun nggih lajeng para pepundhen kula wiwit panjenenganipun direktur utama ngantos sak jajaranipun mandhapipun para karyawan niku agama ya digawa budayane ora ditinggalke. Leres Mas. Mula mlaku seiring sejalan. Hawane mriki ya kepenak banget kok. Nggih ta? Nggih enten tembunge nika dengan ilmu semuanya mudah, dengan agama semuanya berkah, dengan budaya semuanya menjadi indah. Leres, kula tak nembang dandang gula. Cocok. Tolak balak ngoten niku Mas. Oke. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luput ing lara luput bilahi kabeh jem setan datan purun paneluhan tanana wani miwah panggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling ado tanana nyaket mring kami guna duduk pan sirena tolak bala sholatullah salamullah ala Rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibirah padang rembulane tanggal siji yen pengen urip lumayan sregepono aku ngati repote dadi petani salate aja nganti lali apa meneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur
salate yen garap sawah salate aja nganti wegah apa meneh yen wayah panen salate aja nganti lereng repote yen dadi sinden salate aja nganti lereng sinden asmane niken salindri sregep salat lan sregep ngaji repote yen dadi dalang tansah klungkem ngarsane pangeran dalang pandu gandang sasongko salate wis ganep 5 piye modar lha wong diiringi penake kaya ngene kok iringane karo irame kekencengen repote yen dadi yoga salate blas ora ana yoga sing tukang kendang ora tau salat seneng wedokan syukur ra kendange lah wong pengendali gamelan semene oke kok justru itu pengendali ana to irama kencenge kaya sepur ngene iki lah niku ngetokke nek panjenengan ki semangat ngono semangat yen napase kuat ora kuat semangat Apa nyatane panjenengan ki ya hebat ngono kae. Ya hebat to hebat. Sak ceceke Mas Garing iki tembang kok mesti iso. Ya hebat ning aja dipeksa. Solawatan wis diaturake. Sik laku. Lah piye? Dalang wis sidan wis yoga wis ingsun. Oh iya. Repote yen dadi sinden. Sinden wis. Piye mau? Salate wis mesti kopet. Sinden iki kan salindri. Sregep salat lan sregep ngaji. Oh iya. Sinden wis. Wis. Dalang wis. Wis. Yoga wis. Wis. Saiki ingsun. Oh iya. Dagelan. Kabeh iku duadil. Oke. Ditembangke siji, tembangke kabeh. Ono merata kok. Nek ora adil ndak dikira Mbak Cindri Mbak Ciladan. Kuwi pimpinan sing ora becik yen ngono kuwi kowe. Nggih, contoh kaya koperasi karet. Gitu. Ora ngemban Cindri Mbak Ciladan, siapapun boleh. Gitu. Pak nyambut gawe te mriki. Heeh. Nek nganti ora. Kowe ora kesel to dalan wiwit sore omong terus ngene iki. Pancine aku nembang kowe ngomong, nembangku kapan iki jatahe dagelan kudu tak tebangke. Malah aku ngomong dhewe no. Lah iya. Ayo saiki dagelan. Ya. Tak kuwi. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Ya apik-apike. Sing tunggal ngilmu lan guru kalian kula ampun nggodha. Repote dadi dagelan. Kosek. Wes no. Lagi salare kok mbok suwuke mbok deke. Piye to? Iki sapa sing lagi repot? Piye. Iki kowe kotake aja mbok tutuk. Kotake aja. Ora tutuk. Guang kali. Wes. Mari kowe ngene kono suwuk. Ya wes. Wes ngono aku ora ganggu. Repote dadi dagelan. Piye? Mas. Aku yo bolomu. Masa bolone Mas Gareng to? Heeh. Nggih napa mboten? Hidup mboten.
Ya tabuhana to cah mesake. Oh, iki tabuhi to. Ya. Yo. Dwijo iki. Ayo. Ya dilegani yo cah tabuhi mesake cah. Yo. Repote dadi dagelan. Sahur. Iki jamane iki jaman modern kok isih ana tabuhan lesung. Lah wong kene iki sis kamling ya sih digalak. Ya digalake iki delok tak sewake gamelan sakmenake iki nggo apa? Dadi tabuhi gamelan siji-siji. Iya no. Ya tabuhi siji cah. Percuma no. Ya siji-siji do rungokno senengane ora nglegani wong tuwek. Iki lho, godhong kates iso gawe lega kok. Ya tabuhi siji-siji. Ya Mas Gareng, wiwit. Repote dadi dagelan. Kayak film horor. Pancen yogamu iki diamput. Kok nesu. Masa nabus Piye? nabus siji-siji. Maksudnya siji-siji iki. Waduh, notasine siji-siji ning nabuhe bareng jreng. Oh alah. Oh, ora ngrungokke ya. Ya. Dikongkon Dwijo iki sing genah. Ya. Weh, Oh ya. repote dadi dagelan. Sasungkam ring pangeran. Dagelan jenenge. Dadi ngene Mas, perkara nggon lakon iki. Kowe edan. Nek wis ditabuhi trimo. Ora nembang ora patek. Nesu. Aja nesu. Yogamu iki panjamu sakmenake iki. Apa? Sing CS karo aku gur siji. Sapa? Sing gambang tok lho. Nggih ta Pak De? Sore mok. Ora no kok. Jawabane nggih Pak De, prung ora. Oh, TLK. TLK. Marane Bojonegoro ora ketemu karo biasane dadi rada gelo. Alah, wis ora iso. Aja nesu to. Mbak Niken. Aku anggere anyer kamera iki tak dol lho. Mriki Mbak Niken nambani Mas Garing ben ora nesu. Loh, Nggih. kok lak delok anggere niki sing nembang ditabuhi. Iya ora? Rame-rame ngoyak dara mabur muluk aduh. putune Mbah Gareng. Kowe tak anggap bocah sing isih polos, sing iso mengadili keadaan. Ing ngatasé kabeh ditabuhi, kok simbah ora ditabuhi? Kowe piye? Saka penemu piye? Ya mboten napa-napa ta? Mbok Ya hak semua orang mempunyai hak. Yo, Sampeyan ora, sih. iki Nek bengi iki- prasaku ki mau sing salah kok sampean ta, Mbah. lho kok sok aku sing salah? Sampeyan nih kebanyakan request. Jadi semua itu
manut sesuai dengan requestnya. Sampean ketawal wi mau requestnya jelas ya ora mungkin to. Aku ki wis suwe ra numpak kendaraan dadi ora butuh rebues kuwi. Rebuas ki rak simpu. Request iki penjaluk. Iya. Nek Mas Bayu kan mau requestnya kan sudah cetak. Yogo-yogo kan sudah menanggapi. Lah aku piye ora itu njaluk. Lah nyuwun pripun? Piye? Nyuwun apa? Nyuwune piye? Awake dhewe iki gen ngerti. Jangan pesen apa karo keluarga, tak sampaike. Nah. Ada wasiat-wasiat apa? Malah wasiat. Aku rumangsaku ket mau sore iki Bayu ki ngajak patiku. Mboten. Aku ngerti kowe. Mboten. Alah kowe nek aku mati kowe arep ngrebut bojoku. Alah. Wis sikile iki wong kabeh. Kok sik tembungmu ra enak. Bojo kok sikile iki wong kabeh mlaku lak mubeng ngene lho. Wah, wis kok karo aku pancen sentimen. Boten. Wis ora boten wis pokoke aku. Nduk Niken. Dalem. Panjenengan ki sinau sesindenan wit umur pira, Cahayu? Kawit umur 4 tahun. Lho, kuwi Mas Gareng. 4 tahun wis dididik karo tiang sepuhe dadi seniman utawa seniwati sing hebat. Ayo piye? Arep ngapa ngono kuwi? Moh kok usul ya kleru. Mboten. Ora. Didikan kalau mulai dini sudah dididik itu biasanya pondasinya kuat. Niki sinden lho, ora kok bangunan. Dadi ngene, Mas. Perkara bangunan iki kudu dibedakake karo perkara sinden. Nah, bener. Ya ora Ken? Heeh, kok tekan pondasi ya, Mas ya. Ha iya. Awake dhewe ora gawe pabrik, ora gawe omah. Maksudku, Nggih. kalau dididik mulai dasar, iki ora sekolah to iki mesti. Ora sekolah dasar iki wong wis SMA. Piye to, piye to? Kowe arep nyerek kali aku. Mboten. Ora. Pak, kula ajeng golek dalang liya, Pak. Mriki sing enten wayangan pundi? Njaba nek layar kan lho. Wayangan kok layar. Kae nek wayange lho digelar ki wonten kene lho aku liwat. Aku karo ngandani. Iya, wis mangandani. Pinter Joro Langit kalau tidak disandingkan dengan norma etika ora ana gunane. Nggih. Nah, mula contonen bae iki. Nah, mbae ditonyo. Dia ta? Nggih, ditonyo saiki. Contoh, ya. Ditonyo. Iya, dicontoh. Nah, Mergo Mbah Gareng iki duwe prinsip, yen kowe ngajeni gawean mbok ngajeni bakale bisa nguripi. nggih. Wis kebukten saiki. Iki ngerti buktine. Lah kuwi Mbak Niken kuwi no. Lah Mbak Niken kuwi ngopeni gaweane nyatane alhamdulillah iso nggo ragat sekolah dhewe, iso nggo ngumrohke tiyang sepuhe. Lho kok ora hebat ngono kuwi. Nah, ngono. Yen sing ngendang kae. Kok sentimen karo sing ngendangi apa? Sing gawe rusak irama ya sing ngendang kuwi kok. Nyapa kuwi pacarku lho. Apa? Kuwi kekasihku lho. Bekakas kaya ngono. Ora ngerti. Nanda Dimas Nugroho. Enek Dimase. Lah aku ya ngono, Dimas Niken Salindri. Oh, Nanda Dimas Salindri. Ya, piye? Pas ta? Yo ning anu. Kata-kata adalah doa. Yen ana apa-apa tanggung ngendhe. Lho, jodoh iku ora mesti bodoh kok. Kaya entuk, kaya ngene kok entuk kaya ngono kaya rembulan dirembeti tekek. Lah nyapa? Tak belani ndak. Entuk bojo kaya Mananda ngene iki malah suatu keberkahan. Kok iso? Suatu anugerah lho, Mas. Nan, kowe munggah rene nan, Rene nan. Wah, gen jejer karo Niken lho. Sapa ngerti ya ta? Engko ana setan adu pitik liwat. Aduh. Ayo kene. Lho, entuk bojo kaya ngene iki suatu anugerah. Astagfirullah. Jejan iki. Wah, Lho. Dagang ngopo terus iki kok buntele kok. Kowe matur nuwun, Pak. Iki, Mbak. Oke, matur sembah nuwun. Pae. Pak. Mas. Niki, Pak. Utang duwite. Lah piye to? Kita sudah diberikan sempol. Ah. Aku ya tak
Anu, enggak Pak niki Pak kagem jenengan. Aku masih aku dikai, aku ora ngekeki. Nggih, pun. Ngeten, mboten Pak. Sebabe napa kula kok mboten ngekeki. Sebabe niki garenge pun mati, Pak. Pun, matur nuwun ya Pak. Makasih. Pak, kreativitas Matur nuwun nggih, saya Pak. hargai. Alhamdulillah aku dikai kentol. Ayo. Mas, kok kentol. Sempol kok kentol. Pak matur nuwun kreativitasnya luar biasa ini. Nggih, terima kasih. Waduh Jan. Bungkus ramah bumi. Oh, nggih. Nanda di nanda. Kuwi lho nek burine kuwi lho. Beh. Ayo takono jejer kene. Piye nih kan? Etok bojo kaya Nanda. Suatu anugerah. Suatu anugerah. Sebabe Pemasuk rabi jebret, ya ta? Hah? Mas Nanda takon kerja ning luar negeri. terus Ya ta lah kan? gunane apa rabi karo kowe? Kowe digua alon-alon. Tak kan dadi TKI. Masa urung entuk apa-apa terus kon minggat. Oh, kula niku ditumbalne ngoten lho. Ya ora. Dan nyelot kondang. Ya ora. Jare kowe ndek cita-cita foto karo aku ndi? HP Mas Pian, tolong fotokno aku karo Nanda, Mas. Ya aku intang fotokno kuwi mumpung Nanda rung lara. Saya Foto dipoto. apa, Mas? Dah fotonen yan. Nggih. Mau aku lek rambut rangkul. Alah. Ya, enak luwak kok bojone kaya ngene ayo. Jaluk ora. Wong demek kok mbok dum-dumke lho. Makasih. Oh tapi Dok aja delok casing-e. Nadyan kaya ngene punya kelebihan-kelebihan. Wah, aja didelok gandare. Yang pentingnya ambune. Yo gak enak bae. Ayo, saiki nembang. Ayo Nan, kowe nembang. Mau nopo ditat jare. Napa? Lah lintang asmara. Oh, Lintang Asmara. Ya, Lintang Asmara. Tak rungokke kanggo kuping. Nggih. Ning dibawani sik, ayo pelok barang, Mbah Pengender. Nggih. Kok tuwek men to sing ndan. Wis saking tuweke kali jiglok ping pindho. Mas Pandu sing ndang Jaipong sik, Mas Pandu kene. Oh, nyogone. Gegarane wong akrami. Ayo, Duh. Ayo kuwi ngelingke karo Niken karo awakmu. Sing jenenge wong arep omah-omah delok pasangan iki ora bondo, ora rupa. Ora rupa. Sesuk dibehel ben untune iki rata. Untu ora jangkep dibehel. Wingi rekake gawe untu anyar to. Kolu. Kuwi lho bogang meneh. Ceklek untuku. Tangge mangan Kentucky. Untu. Awas sesuk trauma karo Kentucky. Ayo Nan dibawani. Siap. Karo gandrung Niken kuwi lho ketoke ngandani calon bojomu. Apa? Ono wong lanang gandrung wong wedok stane ngene iki. Kuwi jenenge jaga. Joko ki ngene sing gagah kok ngene iki. Heh, Mananda wis sakit ya. tak ganepi ben tugel loro. Dene kan sakit dek. Alah. Kene tak tungkak. Alah. Gegarane wong apadu. Wah. Ayo. Gegarane wong akrami. Sebab gandrung inti mripat kok merem. Nah. Maju. Ayo. Tutu bondo tutu rupa. Kowe iki gandrung apa kaya tukang sing nyabrake mobil kae? Iya ta? Ya sing luwes, sing mesra. Mas Gareng, sampeyan aja nyepelekke Nanda. Apa? Iki bos, iki Bos. juragan. Juragan apa? Nggih. Jenengan nek kepengin entuk hadiah saka Nanda, Apa? nek nembang aja diregoni. Oh, tenane. Iki juragan ning omah ning gosong asli juragan. Asli. Ora tak regoni. Awan-awan kula menika pengusaha muda Bapak Ibu. Ya. Oh, pengusaha. Pengusaha apa? Ora tak ganggu ning aku dikeki ya. Nggih. Nggih dikai Pun ibuke tenang, juragan, anake ya juragan. Matur nuwun, matur. Penerus ibu nih. Penerus ibu. Juragan apa to iki? Kowe ning omah usaha apa? Kula sadian kijing, Pak Bu. Apa? Kijing. Ya gonen dhewe ngono. Dikeki kok mah. Ora sudi. Ora tuku. Ora sudi. Ora tuku ya ora iso ngrasake apa ana mayit jedul. Wah kijinge kok nada.
Loh, komplit kijing enek. Kijing, mori, kapas, kapur baru, sabun, ciduk, anduk. Ora tuku, ya ranan. Ora Nggih, tuku gratis, Pak Bayu. Ora tuku ya percuma wong aku ya ora iso ngrasake. Masa belas gak Tapi itu ngrasani. harus dibeli Mas, karena lek jagani lek sak wayah-wayah ngono lho Pak De. Nah, Aku tak golek grup liya wae. Ora jagane. Sewayah-wayah nek kathoke suwek iki lho. wong dikemuli anget kok mboten burung. Dikemuli anget jare. Ayo. Ning tenan asli dek iki bos kijing tenan. Nggih, Wingi bar bathi lho kan. bathi kula. Ketoke cilaka ning bathi. Nggih, napa meneh pas corona nika sedina wong 5, 6. 8. Berarti mengharapkan virus nah iki. Ya aja lek iso. Wingi kijinge sing dipajangi tabrak wong. Apes. Kijing gak payu suwe lek kaya wabrak wong. Waduh. Min. Ayo. Mboten jaman tumbasi, Pak De. Amung ati pawi tane Ya dirayu to. Lah iya. Kaya sing ndek ben ya lho. Kaya sing ndek ben ya lho, Dik. Dik. Pilih sepatu apa kendak? Bolone nikah no. Iya. Mboten. Iya. Luput pisan Makan sempel. kena pisan yen gampang luwe tanganku wanyep gampang Edan. Iya. Laras yo. yen nangel Tanganmu anyep. Tanganmu tenan, anyep. Nggih anyep. Hati-hati ndang cepak kijing lho. aja matiku keri Ya angel wis, Keri, ya wis. Ya. Angel. angel ka langku Nyapun dadak ambekan dengan. ambekane gak tutuk to tan kena tinumbas enak bakul bakso tuku ora Cekat. wis sampean ki enek anake bawa Aku bareng wakile Bayu. Ning ngedeke aku. kokean nek notoki konoan wi Ayo. tan kena tinumbas arto Nduk Niken. Halo. Ana siji meneh sing kepengin foto karo awakmu. Sinten? Sinten? Sing gender. Wah, Mas Aris. Riz kowe tawar apa ora lek gak tawar tak wakili modelmu ngerti wong wedok koplono Sopo kuwi? Kuwi. nggih Kok saking aluse kok ngerti wong wedok simpangan ngono ki lho kok iso kepoyo. wis sikile kudu cepot Wis. Ayo jare kepengin foto. Mumpung kowe isih urip. Ayo, lintang asmara. Wis ngadeg, wis ngadeg. Ayo Iya. Nah. mumpung ana niken ayo. Ayo. Kok sih. ayo Rene Pak Harto Nang foto wasik. Yo ora adus sedina kuwi. lah bendino ya radus ora ngerti sabun bocah iki Nang fotonen sik nah. Foto. nah foto-foto Foto le, foto. fotono Mas Yan Yan fotonen Mas ya. Yan, Mas Yan. Awas salaman barang ini. Ayo. Awas, ya rupanya kayak sunduk mentol. Ayo foto sik. Awas. Foto sik. Aja ganggu. Mosok niki foto karo bakul teh. Iya, ayo. Ya. Empane kayak anake bakul sempol mau lagi. Ya, wis. Makasih Baris. Wis, muga-muga panjang umur ya, Le. Wah, Pokoke omahe dhek isine nek ora fotone Mbak Niken karo Mbak Dar sini wis loro tok. Nggih kalih setunggal. Sapa? Cakepan. Notasi tok isine omahe niku. Ya, yo
Lintang Asmara. Ayo. Ayo duet, duet. Mbak ini kan melawan iblis. Ayo. Woi. Nggih. Demit. Ayo Mananda. Siang pantoro ratri mung eling mani ing ati setiaku iso anduweni sangga ayu sulakmi Rasa kangen hang liputi lintang dadi saksi mobayane datan balen jani jani sabayang Ciblonke Mas Anggi. Ayo Mananda. ayo dene kan salemmu Esek. siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku iso anti marang sang ya kangen hang liputi lintang bulan dadi saksi asai obayane datan daling jani janji sadaya mati sadaya mati. wong ayu tresnamu kinarya tampa susah jroning batinku Santep rasa tipu tresnaku tolajan ning kalbu. alah seladyan banyu segara tresnaku
Tabayun. Terus dene kan. Waduh. Ya. Mas Gareng. Oh, dawuh. Iya, elak ta suarane nada ta. Wah, dan ya iki sing diarani jangan melihat body, yang penting suaranya. Wah, ning iki aja sembrono lho, iki sing ngarang lagu ki leke ana lho iki. Heeh, Mas Rinto karo sing ngendang ya sing larise. Kae sing ngendang, sing kae leke. Leke sing gawe lagu Lintang Asmara. Ayo kene, gentari rene yo gentari kene. Wah, Tak aturke khusus kanggo Pak Jarwo. Pak Jarwo. Kene gen. Monggo Pak Jarwo dipun rujak mentah-mentah Pak Jarwo. Wah, Pak Jarwo jumeneng, Pak Jarwo. Pak Jarwo jumeneng. Oke, ayo. Tenang. Wah, Jan, aku sing ngrasake siji mau ya. Wah, terima kasih. Ayo kene gentari. Mriki Pak Jarwo, mriki. Monggo Pak Jarwo. Pak Jarwo. Pak mriki, Pak. Pak Jarwo wontenipun nggih ngaten pun dar mentah-mentah Pak Dar. Ada kaya sashimi kayak mentah ya. Lah wikene wong iki asline yo ngene iki kok. Lagune anu Pak Jarwo ingin dawuh dhewe ngersake lagu. Mriki. Dede. Wah. Saking ras-ratane lho. Sego kurung dipangan ditendang. Kekuatan cinta itu luar biasa ya. Mergo gentari. Pak Jarwo, monggo sawetahipun kula pasrahaken. Ya jenengan sing ngawat-awati no Mas Gareng. Wow. Yalah. Sesuk ora raup. Pak Jarwo. Nggih. Pripun panjenengan mirsani gentari pripun? Nek kalih niken pripun? Pripun, Pak? Nggih tebe. Oh, tebe. Tebe pripun? Tebe niki nggih ayu niki. Waduh, ya terima-terima no Ken, terima-terima. Terima ya, Nduk. Nggih, nek kalek numpamai kula Nggih. nggih sir niki. Oh, ngaten nggih. Oh, nyan wantun pinten? Wingi dinyang 1 selawe, Pak, dadi niken kali niki ayu niki. Wong jenengan kali kula sak bantaran mbok priksa plese 3 pun Pak. Kula mboten mendem niki. Lah, mboten betul. Nggih, asli. Tetep niki. Terak langenane aku kok. Ah, nggih. Pon, monggo dipeto wangsul di air keras, Pak. Kok di air keras. Lagune napa Pak Jarwo? Ngersake napa? Badhe duet rada kempling napa-napa derek. Lagune napa? Pun. Ninggal katresnan. Wah. Cocok, Nggih. sesuai dengan situasi dan kondisi. Siap, nggih. Bagus. Tapi kula maos nggih. Oh, mboten napa-napa. Tidak masalah. Nggih. Ninggal- Niki kan Mas Gareng men legane kono sih. iya. Iki khusus Romeo and Juliet iki. Waduh. Iki Romeo karo Romeo. Ayo. Kok Romeo? Ora yo. Ya ora. Romeo kan pencopet. Iya. Yo monggo ninggal katresnan. Nun sewu. Menapa? Niki kula mbeta kanca saking karep angsal. Oh, saged. Sinten? Oh, Ngersake sinten rencangipun? Di sini kan ada pengurus Nggih. dan pengawas. Nggih. Lah bapak-bapak pengawas kula aturi minggah sepeda. Oh, ngaten. Nggih. Bapak-bapak pengawas saking koperasi karep monggo diaturi minggah. Monggo, Pak Menika minggah pengawas. kalian Pak Jarwo, monggo. Mentara. Ayo. Bapak pengawas. Pundi?
lho. Seneng aku dadi. Wah. Wonten sekawan, Pak. Oh. Oh, ini kok Oh, nggih. perjalanan. Oh, nggih. Nuwun sewu, Pak Petro. Pripun Pak Jarwo? Niki kaitane kan ada tambahan lagi. Nggih. Nggih, saking top manajemen. Oh, ngaten. Pak Sopo Nyono Nggih. kalih Pak Imam Mukri. Oh, ngaten. Nggih, Pak Sopo Nyono kali Pak Imam Mukri. Kersane niki sepindah ngoten lho, direbut wong 7. Oh, nggih, Pun. Mboten napa niku biasane beton niku sak kompi kok. Ayo. Monggo Bapak, monggo. Dale ngambrol. Monggo mriki Putih, ingkang dereng jumeneng monggo mriki, monggo tarap. Terus. Monggo Bapak mriki. Mas Gareng. Mas Gareng. Tahu? Sak obah-obahe gentari lho dipirsani Pak Jarwo terus gumun aku iki. Ya Allah, aku Iki bengi iki. Heeh. Bengi iki gentari tadah. Padang. Wis pun. Niki mungkin nggih anugerah kangge jenengan sepindah. Napa Oh Pak? nggih. Kula. Oh wis, kono. Pak, niki ampun mulih kok piyayi sepenten. Niki kulino nggih tombo kecut pajak-pajak niki. Sing nyelentem rasa cemburu, sing nyelentem ku cemburu. Tak ida aku. Oh, sing nyelentem bunuh diri. Anu kandhane gen-gen atine ayem. Ora apa-apa Pak gerbengi kita. Iya. Engko tekan ngomong entek-entekno. Wis ngono, kok tekan omah golek gedang ya diuntal. Maka ayo ninggal katresnan. Nggih. Pak Jarwo lawan Mbak Gentari. Sekedap Pak Jalan, sekedap. Pripun? Kalau mau kok mireng Pripun? Pak Jarwo, Mbak ini kali Mbak ini kan Salindri sanjange ayu niki. Nggih, pripun Pak? Lah niki badhe nyuwun tolong Pak Yadi. Pripun ta? Badhe mriki Pak Jarwo kan mriksake mripate. Ada nggih Pak Yadi. Wong ayu niku rasa kok Pak panjenengane ampun. Nggih, Laras. Rasa. Nggih, laras. Saestu. Niki kan cocok. Nggih. Cocok, Mas. Nggih nek cocok nggih. Pun ngoten niku. Wes kadung cinta kok ya. Ah, mun kadung cinta nggih. Ah nggih. Tempo Saderenge nyanyi padahal Nggih pripun? badhe nyuwun bedheki Mbak niki kalih Pak Gareng. Oh, jan ajeng bedhaki Mbak niki kali Mas Gareng nggih. Pun ajeng mang Nah niki leres ajeng mang bedhaki napa? Nggih. 200. Nggih. Nah niki 1 juta. Wah, ya. Kula saksine. Nek leres 200, Mas Gareng 1 yuta. Ha ya. Napa Pak? Bedhakane napa Pak? Pripun Pak? Presiden Republik Indonesia ke-6. Republik Indonesia Presiden ke-6. ke-6 sapa? Sapa? SBY. Laras padang. Leres no nggih. Laras. Leres. 200.000. Apa 200? Iya. Wis ora ngate sewengi 200 saya. Pak De Gareng. Ya. 200 saya tekan lari. Iki jane duit sah ning bareng mbok templeke kene rasa. Ah ora ngate sewengi 200 karo sing lenteme 2 dina 50 kok. Are ya terus ra ngono terus laris. Yo sakniki Mas Gareng mang bedhaki. Mas Gareng. RT loro Jepang. Ayo RT loro Jepang sapa? 1 juta Pak Gareng. 1 juta. Jenenge RT loro Jepang. Heeh. Sopo kuwi? Salah. Aja niki sinten? Salah 20.000 Pak. Pun sing penting sah. Sing penting ikhlas. Lagi iki lho pengurus koperasi kok nggawa 20.000. Ya ben kok ya. Laris. Nggih, sampun monggo. Matur nuwun Pak, matur nuwun. Ayo, monggo. Ayo ninggal katresnan. Pak Jarwo Monggo, kalian Pak Jarwo. kalian Bu Jarwo. Ayo ora to. Monggo, diaturke. Yuk. Ayo. Goyang Bapak-bapak.
kumpul kaya duit undi. Kau nono widonono tak balung nongko bebasane mongadon gaton sliramu wae aja lali pawelingku uga mono nimas janji-janjimu aku kan setia satu nanti saelengmu yo Ayo Gen. Dipepet terus. nalika sliramu tinggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa pasuwune lan wengi muga-muga Gusti ijabahi sokapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duit mundi Yo. kau nono widonono daseni ing pucuke tresno balung nongko bebasane mung katon Wah, sudah dipepet terus sih Cak. Semangat aku ngene iki. Iya. Sesuk gak engkol. Ayo. Ayo lanjut. Mangga, ya kan. aja lali pawelingku uga mono nimas janji-janjimu aku kan setia satu nanti saelengmu Terima kasih. Matur nuwun. Matur nuwun ya Pak Jarwo. Pripun aja dawuh napa? Bapak-bapak yang mau nyanyi ndak? Sinten Boten nggih. Sampun. Sampun. Oke. Dulu kesare Mbak Salindri. Pak Gareng. Pak Jarwo, niki enten kenang-kenangan saking Gentari, dolananipun Gentari pedak dalu, Pak. Kok sak-sae wae rumangsaku kok nggih. Lah, kalau Matur nuwun Bapak-bapak Nggih, sedaya. matur, Nggih. Moga-moga lenggah malih. Mriki. Aduh Jan. Kyai kene iki sing pengurus kabeh kok tresno nyang budaya. Matur Nggih, nuwun nggih, Bapak-bapak. Sampun ngregengaken swasana. Moga. Matur. Oh, nggih matur nuwun. Wah, tiba Kemil. Ngene apa ta? Ayo biasa to ning kene iki. Awah, Wah, rasane. aku lak tukang nampani. Aduh. Lho kok wong iki rezeki iki yang ditolak mengko ndak seneni karo Gusti. Matur nuwun lho, Pak. Ayo kene do nikahan mriki, monggo. Ayo. Wah, Piye? bareng ana Gentari rumah saku kok sawerane mengalir.
Tenan wis. Jenenge wong rejekeni ya ngono kuwi, Mas. Nek inilah media kita tanpa membeda-bedakan walaupun Gentari kalau ngono ning duwe keluyan ya kita beri kesempatan. Wong niku ya padha-padha titahe sing nyipta urip kok Mas. Leres. Niku kak sing tak nggo contoh niku koperasi karep. Oh nggih, leres. Gitu. Kekurangan tidak menjadi masalah, kekurangan bisa menjadi kelebihan. Nggih. Menika. Nggih. Kula pun jagani yen sewanci-wanci niki wau enten sing boten kuat jejer Gentari. Kembang Wijaya Kusuma pun kula cunduk ten mriki. Wah, daturi kok. Sik, aku tak nyoba Mbak Suci rene. Bajing loncat ora ketang musak. Jogetan aku tak nyuwun nduk niken ben jaipong ora ketang. Baik. Oh, urung tau ora ta? Urung. Oh, pamerno jaipong. Ya karo Mas Gareng. Iya toh. Ono berdua no. Kan kita sudah mempunyai kesamaan. Ha iya no. Sama opo? Iki gawe iki. Ayo kene Mbak Suci, monggo kene. Aja Monggo Mbak Suci katuran mriki enggal nyanyi. Mbak Suci. Mas Gareng pun ngantosi. Ya Mbak Suci enggal mriki. Monggo ayo diaturke bajing loncat. Intro saka Saron, intro Catrik, bukane saka Saron. Monggo. Ya, men dijogeti nduk niken karo Mas Gareng. Monggo, ayo. Gedek. Ayo. Yeah.
Terima kasih. Wajan. Wis, pancen wis diniati oleh dadi seniwati tenan kok Mas Gareng. Oh, iki sing diarani kadung tengah-tengah ya bacutke. Oh nggih, heeh. Wong sale balik teles batut kebes ya sisan. Karo leren tak selani sak lagu mergo iki ana sing ngersake kitir sumilir. Ayo. Ning kok niken nyen leresik bar joget aja dipaksa. Oke. Iki tak selani Nduk Dini karo Nduk Ayu. Ayo Oke. kene. Monggo. Kene Mataram. Terus. Malik Slindro, Mas Gareng. Nun. Mangkenake sik wong loro kuwi. Nggih, Nduk. Bingane ditepung jenengmu sapa? Nami kula Pakde. Iya, apa tanggamu? Nggih, nderek tepang sedaya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diayu Kusmaning Tias. Siwala kaji kokok beluk. Oh, jenengmu Kokok Beluk. Ora. Ayu Pakde. Lah ya ngono wae nganggo Kokok Beluk ku lho. Awak kuwi bentonane dhewe-dhewe. Oh ya, Dhewe-dhewe. ciri khas yen ra Ciri ngono khas. dudu kowe. Bocah ngendi? Kula lari Medion. Medion. Nggih. Nggih. Isih sekolah apa ora? Tasih Ana ngendi? UNS Pakde. Niku wis kuliah. Universitas Negeri Surakarta. Universitas 11 Maret. Oke ora negeri to? Negeri. Lah ya kan negeri Nek padha. ora kok negeri Surakarta niku. Ya, sing baku disambi nyambut gawe ning sekolahe aja ketek. Nggih Pakde, pangestuning jenengan nggih. Aja kesusu golek pacar. Mboten pun rampung kok. Hah? Pun rampung. Mboten kesuk golek pacar, kurban rampung kok menan kok. Oh, barbaran to. Arek Oh. golek neh. Oh. Yen go eksperimen ki Pakde iki. Iya, heeh didedel. Ah. Go eksperimen Yo, biologi. bocah ini di minggat iki. Kuwi lho nek kono kuwi lho kok digoleki. Caidian wong madite caman dene. Dhuwurmu kembang Jaya Kusuma. Alah. Jenengan mriki, Dik? Oh ya, oke. Nah, ngono dadi ben anu apa wong iki Pripun to, Dik? ngapa? Sidanmu siji iki telat ngombe obat ya. Kuwi pancen tak edanke kok aja nganti apik. Ora, kowe iki Gen Adil jenengmu Nggih, sapa? paring asma sapa, Mbak? Nggih, nderek tepang. Ah. Kula Dini. Dini sapa, Nduk? Dini Wahyu Indah Lestari. Dini Wahyu Indah Lestari saka ngendi? Saking Nganjuk. Medion Nganjuk. Wah, Nggih. cedhak. Jawa Timur. Nduk niki kan Kediri lho, pas ta wis. Kediri Nganjuk Medion. Wah, numpak bis ora mandeg. Ayo, Suci Tulungagung kan saya ngetan meneh. Heeh. Mbak Anu Dita Banyuwangi ya. Walah kentipe ra jamak. Gentar iki nusa kambangan. Ya aja ngono ta. Ora dandang mangure kok. Oh, enggak ada. Wah. Kongkone, nuwun sewu. Isih sekolah. Alhamdulillah pun lulus, Pak De. Oh, saiki wis guru, Mas, SPD kuwi. Oh, SP lulusan Ah, ah. lulusan ngendi? UNS kan? UNS. Nggih. Wis dadi guru. Alhamdulillah. Lah kowe guru kok bengi-bengi keluruan tekan kene iki muridmu apa ora keter? Mas esuk Minggu kok libur. Nah, Oh, kok ya. benjing mboten wancine fingerprint. Oh, iya. Betul. Ketokno kebolehanmu, kepinteranmu nderekke Mas Bayu kaya ngapa? Niki ana sing ngersake siriuning, yo buka celuk langgame. Oh, Maka. serius ning sidane. Eh?
Sidane Sri Uning ya. Sri Uning, iki nek sing ngersakne Sri Uning. Oke. Maka ayo diaturke. Maka buka celuk, ya Dini. Maka. Sri Uning mustika tuban lapun tresna tuen sabaya pati. Kula ketunaken dhateng Pak Martono, Pak Pi, Mas Pur. Marang Raden Wiratmaya kampus prasetya nandang prangti. Pak Mugini sak putra. Terima kasih, matur nuwun. Nggih, wis diaturke. Jan mentes-mentes cilik-cilik. Ayo kudu. Kecil-kecil cabai rawit. Bakune ana pangudine, Mas, kudu sregep sinau. Nggih.
Nggih, Ya yo. ana kuciwane lumrah. Kitir semilir nduk Niken Salindri. Monggo ayo diaturke sik. Aku arep ngematke iki lagu iki. Nggih. Aku favorit. Favorit. Aja biyanglu ana wong tuwa arep ngematke lagu kok biyanglu. Ayo, yo nek wong meneng ayo ora mesake Niken lho. Aku Kudu dijogetin lho ya, Ken. Iya toh. Iya. oh ya Semakin malam itu harus semakin segar, oh ya ora ya semakin gelap. semakin semangat. Monggo ayo kitir semilir. Monggo diaturke ya, Cak. Digarap sing petek kae. Suarane Niken ben sing cetha, engko gamelane sing ngerangin. Nggih, monggo. Yuk. Anganku ngambara nembus meko ketong lintang sasua padang rembulan tak keleian nganti si pancerita tadi dipikir kata-kata Kedua garap-jarane terkosa upama kapan aku ya aku bisa gagal lintang rangka rembulan aku sambar aku adalah muntah sabar sekarang makar engkara kang cangkar Papa
tenan wis pokoke nimbali nduk nikene ora muspra ya jogete ya suarane ya trajange Wis pokoke brutu ya cucuk Brutu telek. tutuk sak brutune kese ora ana lingguan. iki terakhir ana sing ngersake lamunan wis kanggo penutup niki ngersake lamunan nggih Baik. yo iki mau ana sing nyuwun lamunan monggo cok yo jajal digarap lamunane ayo Iso. ayo ngapa Iso. bisa muga-muga ayo iki Bisa, ngetes sudah. karo sing demung Sudah pernah kok ini. nggih Pokoke anggere ditinggal pacare yo sini lamunan tok. kowe kabeh gendeng tak bebanke ning agil ayo ora doyan mangan lho saiki yo monggo lamunan cok monggo ayo Sumripe tangin ratri tansah hangan teni satyandra jangan telanging hati angen-angen templang sumang engangi sepi tansah ngerti tak muda kang Tuang bagus saking nyadaan ning sandingku nyamang manise esamu Remi rasaku tantrem ning hatiku Hai bapak dan rasamu sayangku Cinta samudra Asmaku bregas liramu sayang Sayang di bulan rasa benar Agar tabang Yakin liramu kadati lamun Sumripe tangin ratri tansah hangat teni satyandra jangan telanging hati tangan tangan suka engangi sepi tansah ngerti tak muda kang Ruang bagus saking nyadaan ning sandingku nyamang baguse esamu gawe lengan rasaku tantrem ning hatiku Hai bapak dan rasamu sayangku kur kabeh yo kur Indo samudra tresnaku mring sliramu sayang yo Indo samudra tresnaku ing sliramu sayang
Terima kasih matur nuwun sampun katok anggenipun sami gegojekan. Nduk niken terima kasih nggih. Terima kasih Mas Bayu, sampai ketemu lagi. Nggih. Oke. Kok ketemu tanggal 1 November meneh. Heeh, karo Nduk niken tetep awet sehat, awet laris. Nek Solo ya mampira dolan mriko. Nggih Mas, jenengan mesti mboten teng griya lho Mas. Oh, nang omah terus. Saiki ning omah terus buka biliar jal. Sudah ya Pak De, semoga sehat selalu panjang. Amin. Cium dulu. Leh. Pengen. Ora pengen digentari kok pengen. Mas Gareng arep paring dawuh napa? Donga napa? Namung dongaken semoga semakin sukses, semakin maju, koperasi karep dan semakin sejahtera para anggotanya. Amin. Anggota lan yo masyarakat kiwa tengene ketumrapan kabeh. Nggih yo. Ndara Janaka ora malah dadi dukane. Ayo.